Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Al-Hajj Muhammad Irfan Usman wa zawjati wa usuli ruhi wa hadrati ruhi abi wa ummi wa usuli mafruhi wa hadrati ruhi jami'i masyayikhina wa masyayikhina wa khususan ila mu'allif hadhihi kitab wa khususan la jami'i ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa liman ijtama'na hahuna bisababihi syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi 'uluwihi kain, ya man huwa fi 'ilmihi muhit, ya man huwa fi 'izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi 'ata'ihi katsir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa anshur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil din. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an abi Barzata. Wan Abi Barzah. Ya. Nggih terus. Kok Barzah? Al-Aslami kang bangsa Aslami. Diriwayatkan saking Abi Barzah, berarti niki sahabat. Radhiya mugi-mugi ridhani Allah sapa Allah anhu marang Abu Barzah utawa Abi Barzah. Kala ngendika sapa Abi Barzah, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yusolli ku salat sapa Rasul al-asra ing salat asar. Tsumma yarji'u nuli balik. Ahaduna sapa salah swijine kita. Ira ila rohlihi marang omai. Ila rohlihi marang omai ahaduna. Fi aqsal madinati ing dalem pinggirane utawa perbatasane Madinah utawa perbatasane kota. Wasamsu hale utawi srengenge hayatun iku tasik terang. Hayatun iku tasik terang. Kanjeng Nabi pernah sholat asar dan ketika sampun rampung mantun sholat, iku sahabat banyak yang melihat matahari itu masih terang. Berarti sholat asar di awal waktu. Saman titeni nek pas posisi mboten mendung. Saman mantun sholat asar pas awal waktu. Niku sengenge sik pewadang sik. Nah niki diterangno berarti sengenge tesih padang asal bayang-bayang niku sudah melebihi dari tingginya sesuatu. Melebihi dari tinggi sesuatu. Jadi semisal saman ngedekno barang tingginya katakanlah 1 meter, kok tingginya sudah lebih dari 1 meter. Lebih dari 1 meter. Itu berarti pun masuk waktu asar.
Sengenge tesih terang sengenge. Wa kana ana sapa Rasulullah, tapi saiki mboten saged ngetekno niku. Sakniki wonten jam, HP niku wonten alarme bonan. Utawa gak duwe jam, gak duwe HP ngringekno adzane masjid. Sakniki teng pundi-pundi wonten masjid, musala. Sampai kula bingung kadang jawabi, iki sing tak jawab sing ndi iki. Adzan maghrib kan buarang. Teng mriki mungkin wonten pinten? 3 sekawan. Teng Jaranyar mboten ngitung. Mriku musala, masjid pinten? Kuwati wonten, Jaranyar wonten, Derajat wonten, Keranji niku kringi kabeh. Lha iki sing tak jawab sing ndi iki? Jawab sing masjid Jaranyar kebulet sanding musala sanding. Musala gurung mari sanding wonten musala maneh. Terus iki tak jawab sing ndi? Saking katahe tiyang adzan. Sampai kula niku greneng-greneng. Iki mung ngono adzan kok dibagi sitok-tok ngono piye ya sak desa. Cek gak gare bingung sing jawab ini. Kira-kira piye sampean ngono? Adzane siji wae tapi komate terserah musolahe, terserah masjidnya. Jadi katakanlah di desa itu ada masjid 2. Disepakati sing adzan sing masjid sing iki. Tapi ini komat terserah. Tapi nek kurpo kados sing mboten ganggu sih. Ya jaranya itu mengganggu. Bono 10 mbok pira ngono sing adzan niku bingung jawab. Nek adzan napa subuh ya sami mawon, ana sing sik qiraah tarhim, ana sing wis adzan. Iki aku ngombe ta leren iki. Soale sing adzan kuatah masjid ini. Teng Jaranyar niku sik wonten teng Keranji, tesih wonten adzan awal. Teng mriki tesih wonten. Ana ya. Jadi teng daerah kula niku adzan awale teng Keranji niku kepireng saking Jaranyar. Jadi samar-samar ana swara iki dalu sik peteng berarti adzan awal Keranji. Mriki duka katosipun mboten wonten pun. Niku nek mangke teng keterangane mriki, duka teng mriki duka teng fikih nggih. Kula nek nate maos niku termasuk dianjurkan, mboten sampai sunnah tapi dianjurkan. Cara tiyang ngoten bahasa fikihnya ono mustahab, disenengi. Oke. Tapi mboten sampai sunnah. Mboten sampai sunnah. Wis kok bahas iku gak mari-mari tok ndi mau. Wakalan ono sapa Rasulullah. Yastahibbu. Ini mana nih? Yastahibbu iku seneng sapa Rasul. Teng kitab kula maknane iku nyunatno. Nyunatno tapi makna asale yastahibbu niku seneng. Pinarak monggo Mas Maman. Yastahibu seneng sapa Rasul utawa nyunnahno sapa Rasul ayu akhira ing ento ngakhirake sapa Rasul minal isya'i saking waktu isya. Nek salat isya niku saene ditaruh di akhir waktu. Nek wayahe Ramadan ya rata-rata ndok awal waktu mergo nderek tarawih. Sing ketepaan gak nderek tarawih enak digelek akhir waktu. Pokoknya saya ngatasi sembahyang isya, sampean sembahyang isya terus tarawih. Sambil ngantosi waktu subuh. Iki sampean kan rata-rata niki napa sahur nggih. Nah, nek pas mari sahur langsung wudu, mari sahur lho wudu langsung sembahyang tahajud. Nek wis mari tarawih, mari isya lho ya. Nek gurung isya sembahyang isya sik. Bene sampean mau isya isih repot. Dadi mari sahur sampean sembahyang tarawih mboten napa-napa. Niku malah saene teng mriki isya niku diakhirkan. Jadi waktu isya niku diakhirkan. Pak tarawih Kanjeng Nabi niku pinten? Bolak-balik tak critakno. Kanjeng Nabi ketrawih iku mek 3 hari. Wong sing nyebut 6 hari atau 5 hari. Rakaatnya ndak ada yang pasti. Nek Imam Maliki niku 36 rakaat. Sama coba. Nek Imam Hanafi mboten salah 50 rakaat. Imam Syafi'i niku 23 rakaat sawitire. Imam Maliki niku 36 wae. Imam Hambali 23. Terus nek wonten sing 8. Sing 8 niku nek kula nate maos niku golongane mazhab Imam Syafi'i tapi tidak banyak.
Jadi tetap Syafi'i, tapi tidak banyak, golongan sedikit itu mencetuskan 11 rakaat. Niru zamane Sayyidina Umar, niku pernah memerintah kepada sahabatnya, sahabat Sayyidina Umar gitu. Sampeyan tak tugasno ngimami tarawih nduk daerah kono. Daerah desa, wonge tuwek-tuwek. Jadi aja akeh-akeh, ping 11 wae. Iki jadi nek dari Kanjeng Nabi ndak ada. Kanjeng Nabi nek biasane damel dasare kanca-kanca Muhammadiyah kan Kanjeng Nabi niku salate nek dalu kan tidak lebih dari 11 rakaat. Iku gak hanya Ramadan tok. Di luar Ramadan ya tidak lebih dari 11 rakaat salat dalune Kanjeng Nabi. Artine pendapat saya bukan tarawih. Ya salat dalune Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi witire atau sholat malamnya di luar Ramadan dan di dalam Ramadan tidak lebih dari 11 kali sholat witire. Tarawih yang terdeteksi itu 3 kali. Ada yang bilang 6 atau 5 kali. Dalam satu bulan itu. Niku hanya keluar rumah 3 kali. Ingat keluar 3 kali. Pertama sengidan ndok nggone aling-aling kloso. Wis duka kloson temerko kan kali niku anyamane napa? Pelapah kurma. Jadi iso ngadeg. Kloso kene kan lemes. Sama dikne gak iso. Jadi aling-aling napa kloso zaman biyen. Aling-aling konangan karo sahabat, akhirnya niru. Lah sampai jam piro? Sampai menjelang subuh. Dari zaman kepengin tarawih niru Kanjeng Nabi mulai mantun isya sampai menjelang subuh. Makanya guyu sampean. Makanya Kanjeng Nabi niku sikile sampai aboh. Nek salat sunah niku. Nek sampean kan gak, nek wis aboh gak salat. Kanjeng Nabi ku salat sampai aboh sikile. Nek sampean kualiane nek wis aboh gak salat. Tetep salat ya Mas aboh ya, sak mampune sampean. Kale lungguh nggih mboten napa-napa, kale turu nggih mboten napa-napa. Jadi tarawih terserah jenengan. Sampeyan seneng 23 monggo, seneng sing paket hemat 11 rakaat monggo nggih. Nek 11 ya berarti pelan-pelan macane. Nek 23 wis rada cepet saiki. Dadi engko marine bareng ngono lho. Jadi enak akor ngono nggih. Sing gak apik iku sing nyalahno. Sing gak apik mana sing gak gelem tarawih. Gak tarawih nyalahno kono nyalahno kene. Tukang maido wae. Sampai kalau wingi kula guyon kali Mas Bayu niku. Kenapa selebaran kaulnya Pondok Derajat? Mungkin salah ketik mungkin. Mau idho hasanah itu tulisannya maido hasanah. Aku sampe nggo iki tenan to gak tak waca bola-bali yo. Maido hasanah. Wah. Mungkin salah ketik mungkin ya. Wa kana lan ana sapa Rasulullah. Yakrahu iku gedeng sapa Rasul. Annauma ing turu. Qablaha ing dalam sadurunge isya. Sadurunge isya iku Kanjeng Nabi gedeng nek ana wong turu. Wal hadisulan omong-omongan ba'daha ing dalam sause isya. Nek mari isya Kanjeng Nabi yo gak pate seneng ana ngobrol-ngobrol kecuali omongan tentang kebaikan kados ngaji, kados darus mboten napa-napa. Nek maido maneh mboten asal ya. Marisa kok maido maneh. Nek mau idho mboten napa-napa. Wa kana lan ana sapa Rasul yan tafilu iku buyaran sapa Rasul. Minas sholatil ghada'i saking salat subuh. Hina ya'rifu ing dalem nalikane ngawruhi ar-rajulu sapa wong lanang berarti sahabat Nabi jali sahu ing kanca lungguhe Rasul utawa kanca lungguhe rajul. Kanjeng Nabi nek salat subuh sak wiritane iku buyarane mulai peteng. Jadi masjid zaman biyen gak padang koyo masjid sakniki ana lampune bareng mboten. Jadi masjid zamane Nabi niku ndak ada lampunya. Wis pokoke kira-kira waktune mari subuh langsung salat. Mari salat kanca kiwa tengene gak ketok. Sopo iki cikne gak ketok, apa maneh sing ireng tambah gak ketok. Kanca sandinge gak ketok. Wiritane sampai padang, sampai kiwa tengene ketok lho, iki Mas Maman lho, iki Mas Bayu sampai ketok. Baru leren. Ditenane sampai nopo?
Wa kana lan ono sapa rasul yaqra iku maca sapa rasul bisitina kelawan swida ayat. Saithik sudah ayat niku. Minal mi'ati ilal mi'ati tumeka 100 ayat. Nek dipadakno kali surat Yasin, Yasin niku 83 ayat. Nek Tabarok niku kiwa tengene 30 ayat. Jadi nggih gampangan ngono berarti maca Tabarok pindho utawa maca Yasin ditambah Tabarok. Iku lamanya wiritane Kanjeng Nabi. Utawa nek gak seneng wiritan, biasanya kanca-kanca Muhammadiyah kan gak patek seneng wiritan, yo dige maca Quran wae. Dari mari salat, donga terus maca Quran sampai sekitar 60 sampai 100 ayat. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ngatasi hadis. Iki kan nerangno waktune salat ya. Wa indahuma lan mungguwe Bukhari Muslim. Iya apa imam hadis loro berarti Bukhari Muslim. Min hadisi Jabirin saking hadise sahabat Jabir. Wal isya'u utawi salat isya ahyanan ing dalem kadang-kadang. Yuqaddimu iku ndhisikake sapa Rasul ha ing isya. Wa ahyanan lan ing dalem kadang-kadang yu akhiru iku ngakhirake sapa Rasul ha ing isya. Kanjeng Nabi salat isya niku kadang dhisikno berarti di awal waktu, kadang diakhirno berarti di akhir waktu. Di akhir waktu berarti sekitar sahur ngoten niku. Nek di awal waktu ya saman jamaah isya niku nggih. Kenapa diawalkan dan kenapa diakhirkan? Idza ra'a nalikane ningali sapa Rasul hum ing sahabat utawa ashabihi ya kena. Berarti rujuke ndamel dhewe. Ijtama'u iku wis kumpul sapa sahabat utawa ashabihi. Ajala mongko nyepetake sapa Rasul. Wa idza ra'alan ing dalem nalikane ningali sapa Rasul hum ing ashabihi. Abdiu hale kendo. Abtau nggih. Ya, abtau hale kendo sapa ashabihi. Akhara mongko ngakhirake sapa Rasul. Delok-delok Kanjeng Nabi niki. Didelok kok jamaah akeh. Langsung berarti sholat isya di awal waktu. Metu teko daleme kok sepi, gak ana wong iki. Mergawe kabeh sawangan iki. Berarti sholat subuh diakhirno karo sholat isyae diakhirno karo Kanjeng Nabi. Soale kalimate wal isya'u ahyanan yuqaddimuha wa ahyanan yuakhiruha. Ya padha karo sampeyan lah. Jadi kadang yo jamaah, kadang yo gak jamaah. Tapi ono sing gak tau jamaah. Kayak Mas Bayu gak tau jamaah. Nek Nasil kan jamaah terus ya. Iya. Jadi Cak Nasirul iki sing yuqaddimuha, nek Mas Bayu yuakhiruha. Mestine ngono ya. Kasmi rim ya. Wasubuhu utawi waktu subuh. Nah, wasubuhu utawi salat subuh. Kana iku ana sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yusolli ku salat sapa nabi utawa rujuke nggih dhewe rasul nggih saged. Ha ing subuh. Bi gholasin. Nggih, bi gholasin. Harokat blar-blar. Bi gholasin ing dalam waktu peteng. Kanjeng Nabi salat subuh niku sek peteng, maksude fajar shadiq kawitan. Jadi di awal waktu subuh sek ketok peteng. Jadi sek contohnya kayak mau tangga kiwa tengene sing padha jamaah sik gak ketok, sik gak jelas raine jan. Saking petenge niku nggih mboten wonten lampu nih. Nek sampeyan yo gas atau padang-padang didik barang mboten napa-napa asal tesih salat subuh. Ono sing tangi jam 10 barang ya gak apa-apa lah piye maneh. Tapi aja terus-terusan lah, kala-kala wae. Dikontok lho ya, dari tangi jam 10 wajib kontok salat subuh. Aja diremehno ora. Tepakan tangi jam 10 menisan mari zuhur dosane tambah. Jadi nek sampean tangi jam 10 langsung agi-agian raup wudu terus salat subuh. Nek sungkan ya sangidan. Bisa nduk kamari, mboten napa-napa. Nyinggakno kesalahane sampeyan niku hukume wajib.
Makanya sampean bikne kerja keras terpaksa sampai mokel. Apa mokak posone sampean? Sengidan. Aku iki gak kuat lagi. Wis tak sengidan ndok kamar, tuku es campur atau apa ngono. Iki nek gak kuat temenan lho ya, tapi gak kuat iku ditenane mari zuhur. Mosok ke jam 7 gak kuat. Mari zuhur, iku pantes gak kuat. Mari beduk. Mari asar iku pantes gak kuat. Opo jam 7 dah kok wis marung iki ora gak kuat iki sengaja iki berarti. Wis sampean kepeksa gak kuat poso, mokel sampean sengidan. Aja sampe ono ngoro. Bojo sampean aja sampe ora. Anak sampean tangga apa maneh. Aja sampe wong gak poso tambah nyeker rokok mlaku-mlaku ya. Ampun ngantos. Sampean sengidan ya. Terus engko metu teko kamar ya gaya ya lambene sodo apa garing ngono. Cah ngelaki cah gaya ngono. Jadi sampean tetep menghormati bulan puasa. Nah, ngeten iki sampean engko pas mari buka tengah siang iku mau nggih. Sampean yuk sepuro. Terus meneh pas wancine mantun Ramadan sama nilainya. Wajib ngileni sian. Nek terpaksa gak kuat. Tapi pokoknya syaratnya sengidan. Nek sampean gak sengidan, sampean iki ana saksine. Jadi pangeran pek nyepuro gak iso ana saksine. Nek pengadilan ana saksine kok. Tapi nek gak ana saksine gampang, menang-menengan lah. Gak ana saksine, Mas Bayu, mboten wonten Gusti. Ah, aman. Tapi ono saksine wonten saksine Mas Maman wae. Ka iso yo. Jadi sampeyan kepeksa sampai ngelakoni kemaksiatan niku sengidan. Aja sampai ono wong weruh. Wong tiyang sing estri mau lho, apa pas wancine khat. Ini kan halal mboten poso. Niku digawe sengidan kok. Mosok pas wae khat dadakan ngejak rujakan tangga. Ayo rujakan apa rujakan ketepan khat. Ayo monggo sing padha khat rujakan bareng ya ampun ngantos. Sengidan ndok omahe dhewe. Wong sampe katakanlah tiang estri nggih. Terus pas khat niku sengidan saking anake. Saking bojone. Nek mangan ya sengidan ndok kamar. Ana anake ya mbok resik-resik apa tah, masak-masak apa niki masak nak mboten mangan lho. Dadi aja sampe anake sing sik cilik niku ngonani. Ku ditiru. Wah, itu gak poso. Oh, akhir anake mboten poso nggih. Wali muslimin lan iku kedue Imam Muslim min hadisi Abi Musa saking hadisi Abu Musa. Fa aqoma mongko nglampahi sapa Rasul jumenengake sapa Rasul nggih nglampahi al-fajr ing salat subuh khinang sakko nalikane metu al-fajru apa fajar sodik. Jadi fajar yang pertama maknanya salat subuh, fajar yang kedua maknanya adalah sinar matahari. Sinar napa? Fajar sodik niku nggih. Wanasu utawi menungso la yakadu iku ora parek. Yu'rafu. La yakadu iku ora parek sapa nas. Yu'rafu iku ngawruhi. Sapa ba'dhum sebagian nas. Ba'dhun ing sebagian kang liya. Kanjeng Nabi nek salat subuh niku rata-rata sahabate sek turu. Jadi gak ngonangi sembahyang subuhe Kanjeng Nabi. Tapi nggih sebagian wonten sing nderek jamaah. Iki sampai diucapkan wan nasu la yakadu yu'rafu. Ternyata sampai saiki. Jadi wonten imam masjid ngimami iku jamaah kan sing ngerosek turu kabeh niku biasa niku. Ayat zaman Kanjeng Nabi ngoten. Wa an Rafi' lan saking sahabat Rafi' bin Khadijin, putrane Khadijin. Radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Rafi'. Kala ngendika sapa Rafi'. Kunna ana sapa kita. Nusolli iku salat sapa kita al-maghriba ing salat maghrib. Ma'a Rasulillah sartane Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fayasrafu banjur buyaran ahaduna sapa salah suwijine kita. Wa innahu lan sak temene ahaduna la yubsiru iku yektine bisa ningali sapa ahaduna mawaki ana belihi ing panggonane anak panae wong.
Nggih, ing panggonane anak panahe wong. Kanjeng Nabi pas salat salat maghrib iku mantun salat maghrib berarti sik soto padang. Iku ana panah ndok dodoan, mancepe panah. Niku sik ketok. Berarti sik soto padang. Artinya mulai masuk maghrib niku tidak terlalu peteng-peteng amat. Jadi tesih soto padang asal matahari sudah tenggelam. Ini berarti bisa diterjemah pokoknya matahari tenggelam senajan masih terang. Nah saiki ya jelas terang. Guru maghrib lampune diakakno. Jangankan panah, ndok ndiye ketok ya. Senteri ketok kan. Zaman Nabi ini kan mboten wonten lampu. Adine titenane menggunakan sinar matahari, belum ada jam. Muttafaqun dan sepakati apa alaihi ngatasi hadis. Wa an Aisyah talan saking Siti Aisyah radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anha marang Siti Aisyah. Qalat ngendika sapa Siti Aisyah, "A'tamma." Nggih, a'tamma nggih. A'tamma wis manjing peteng. An-Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zata lailatin ing dalem sijine wengi bil isya'i kelawan salat isya. Hatta dhaba sehingga ilang. Ammatu apa akeh-akeh wengi. Ammatul laili apa akeh-akeh wengi. Kanjeng Nabi nek salat isya niku wis peteng. Berarti mboten di awal waktu salat isya. Berarti niki tengah-tengah utawa akhir. Soalnya wis peteng. Jadi malam sudah berjalan. Wonten sing nyebutno mestine waktu isya iku dalu. Jadi mbok jam 12 jam 1. Mestine waktu isya. Cuman Kanjeng Nabi iki kuwatir umate mboten kiat utawa mboten mampu. Kuwatir ngrepotno. Iki tak gele jam 12 bengi ya gak ono sembahyang isya, turu kabeh san. Nah, akhirnya mbek Kanjeng Nabi cek gampang digelen ndok nggone awal waktu. Jadi waktu isya pas mari selesai waktu maghrib langsung sudah masuk waktu isya. Lah kok mung ngono isya iki digele tengah wengi. Wah, sampean sembahyang maghrib jam 8 malah. Anu berarti maghribe malah suwe malah maghrib. Malah enak-enakan sampean. Adus barang jam 10 dalu ge adus. Summa kharaja nuli metu. Miyos sapa Rasul. Kramane metu miyos nggih. Nggih, lali aku. Metu pokoke. Fasala banjur salat sapa Rasul. Wa qala lan ngendika sapa Rasul, innahu satemene isya li waktiha iku yektine waktune isya. Laula an asuko lamun yen to ora kuwatir ngabotake sapa ingsun. Ala ummati ing atase umat ingsun. Iku wae keterangane iki. Jadi kok munggono Kanjeng Nabi niku mboten kuwatir ngrepotno umate. Niku waktu isya niku tengah wengi. Mboten kados keten apa jenenge biasa niki. Jadi mboten jam 7 niku mboten. Mungkin ya di atas jam 12 malam. Tapi berhubung kuwatir umatnya ini terbebani, akhirnya Kanjeng Nabi wis digere awal wae. Termasuk menggunakan atau menggosok gigi, siwakan. Kok munggono Nabi niku mboten kuwatir beratno umate. Niku sikat gigi, menggosok gigi atau siwakan niku diwajibno. Berhubung karena khawatir memberatkan sampean. Jadi akhirnya menggosok gigi sebelum sholat niku tidak diwajibkan. Mek disunnahkan saja. Mestine ngono diwajibno. Mergo tiyang sing mboten sikatan, Pak. Cah. Sampeyan lho gak keduga. Aja maneh malaikat. Sampeyan duwe kanca sampeyan gak tau sikatan. Ngomong saomong ke Masya Allah. Nemen pokoknya yakin. Lah, wonten tiyang niku duka ya. Prasaku ya sikatan, tapi gek ngomong saomong niku wis mbul ngoten. Gek bos piye kabare mbul. Iya tak terusno tak gak ya. Wonten tiyang niku ngomong seneng parek-parek. Oh, parek ngomong niku. Gus piye kabare ngono mbul Masya. Pene tak omongin kusik iku sawangane ya tak ringekno emberek setok ngempet-ngempet saithik. Iki sikatan doga wong iki ngono. Iki gek tiyang apalagi malaikat. Wong pas sampean tangi turu subuh, wah,
Subuh datan gak sikatan. Wah, ya iku. Budal tok niku iler-iler sak dilewer kabeh niku. Kadang sampean turu kan kadang niku iler iku dilewer, Mas. Nek kanca kula biyen dilewer ku sampean mlebu kuping. Dadi dilewer mriki nggih. Miring mriki, terus giging lumah. Kan mriki. Dadi mlebu kuping. Mbok. Nah ngono ku kok raup iku lho kok gadi sabune ta kepiye. Terus salat subuh sesek kerak lho. Cah ya Allah, nak awam iku nak. Gak sabunan ta nak mboten Pak ya Allah. Bocah lanang, nek cawe wedok gak, cawe wedok rapi-rapi. Cah lanang gak wis. Tangi turu ki budal tok jan wis. Tapi luwung tesih tangi yo. Wong e teko lagake. Rawang riwayatake nggih. Ala umati. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wa an Abi Hurairah talan saking Abu Hurairah. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini wonten selawat dadi tak banterno. Kan lumayan. Ini ki semisal sampean kok aras-aras ngringeno ngaji nggih. Sampeyan selawatan teng wingking mboten napa-napa. Ngajine gak enak, tak selawatan ae mboten napa-napa. Dadi sampeyan ngringeno ngaji gak paham, selawatan ndok ngure setengah jam lho 1000 benan. Aku tahu tak hitung ini ku nek mboten salah, seprapat niku pun 1000. Nek kalimate sallallahu alaihi Muhammad niku 15 sampai 20 menit niku pun 1000. Iki meh ndane sama selawatan kait mau. Wah, malaikat ya wis gembrubul. Aku biyen ngaji nak aras-aras ngringekno. Ya terus terang wae kadang yo mblenger ngaji, Mas. Ben dina ngaji petuk guru yang sama mblenger kadang. Tapi wong santri ya teko ngringekno aras-aras ngringekno ya selawatan dina nguri ngono. Katene gak ono maca la ilaha illallah. Wah, oleh wakeh niku. Dadi ngajine gak oleh, mek oleh barokah tok. Terus wiritan sak pegeli. Kadang tengah jalan ya turu, sholawatan, jegluk ilang. Tangi-tangi lah kok tangi, wis mari ngajine. Ya sering ngaji ya ini ku senenge nek ngaji dalu. Soale sangu jajan macam-macam. Nek sing lanang nduk njaba teras masjid, sangu rokok. Dadi asbak itu ngleler. Ngaji mek rokokan. Rokokan entek sak ler gek maknani. Dadi kitabe bolong-bolong. Kok ngaji to ora ya Allah ya Allah. Tapi lumayan nggih. Sek ngringekno ngaji daripada pelongak-pelongok teng griya. Pundi wae kala ngendika idza stadda nalikane banget al-haru apa panase. Fa'abridu mongko ngademno sira kabeh bis sholati kelawan salat. Fa inna siddatal hari mongko sak temene bangete panas. Min faihi jahannama iku saking sumuke neraka jahanam. Sampeyan nek pas wayahe panas banget. Iki nek kalimat ini mboten salah niku nerangno salat zuhur. Saman pas wayahe panas banget waktu salat zuhur. Iku entenono sampai sodo adem. Katakanlah nek iki nek jamaah lho nggih. Jam 12 awan kok sik panas ya enteno sampai jam-jam setengah loro. Terus sampean budal jamaah. Mboten sembahyang dhewe niki. Nek jamaah jaman biyen. Teng Mekah niku kan panas. Niki nek kula maknani keluar dari makna ini. Napa? Nek sampean pas wae muring-muring karo wong mergo di mauidul hasanah mau nggih. Wis muring-muring karo tiyang panas ati sampean. Sampean salat wudu terus salat sunah ta salat napa cikne adem male pikiran sampean. Mergi napa? Panase muring-muringe sampeyan niku teka sumuke neraka. Mergo wong sing sering murang-muring niku tidak akan ngincipi swarga. Dalile la tagdzab walakal jannah. Aja seneng muring-muring. Wong sing gak seneng muring-muring bakal gampang mlebu swarga. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ngates hadis. Wallahu a'lam bishawab. Wonten pertanyaan? Ini mboten ya diwaos dongane. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.